Wassalamualaikum bro. Atas nama ya. Saya sebelumnya dari perwakilan tuan rumah saya atas nama ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asmanipun kula Ahmad Dhani. Kula absen kalih. Manecangipun kula Hayat Akbar Syamsa. Kula absen 31. Tepangaken nami kula Sita Armabella, kula absen 33 rancang kula. Nami kula Octavia Dia Ardianti absen 30. Kula lan rencang-rencang kula badhe macaaken keberitaan. Judulipun Lintang ing Langit Wengi. Lintang sumunar ana ing langit wengi, nglangot sepi ing dhuwur bumi. Kaya dene panglipur atiku nalika rasa sunyi tambah kalbu. Angin alon ngeteke layang saka rasa kang ora kesawang. Tresna kang ora bisa diucap, mung bisa ndangu lan galap-galap. Wengi iki aku ndedonga, muga lintang krungu swaraku, ndadekake pangarep-pangarep anyar supaya atiku ora sumebyar. Yen esuk bakal teka, muga lintang isih ana ing sasmita. Amarga tresna sejati iku ora luntur dening wektu lan jarak wektu.